Kowe iki apa bar menek klopo kok jaremu mawur iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jare tulis dadine malam minggu. Aku awas iki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan kidalang bayu. Wis sampe sesuk nyokot debok piran. umur masamu bateng kan kok nyokoti debok. Anu yo. Ketan bali ulang apa sejati roe alhamdulillah. Piye? Kowe iki apa bar menek klopo kok jaremu mawur iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jare tulis dadine rada luset ngoten. Ya ngono kuwi resikone sinjane nganggone jare tak kapani ngono kuwi. Nek jenenge iki. Tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak iki? benakene. Alah, mbok wis rasa golek kesempatan. Sampai ki modus rasine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Wah, Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. weh, hebat tenan. Patut ditonyo. Anu dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Wah iya. Mas Gareng iki pancen digo percontohan. Nggih. Pak Dinedi sebenarnya dalangnya ampun tidak. Ngopo ta? Omongane ra enak dicontoh ditonyo. Mas Gareng niki ugi salam hormat untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Iya Pak. Beliau ini nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni wah luar biasa. Main dik, Nggih, saestu. banyak main dik utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mangke ora ketan sakjenenge disuwun berkahi Dono Suwanten. Nggih Pak Sus. Mangke anu tersane duet karo anu adik Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sama Dok Prigel apa? Prigel Pak De. Ayo Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anjarwening. Prigel kuwi tadi Dok. Kediri kula. Oh, Kawak. Lho. Kawak piye ta? Kamu lah Kawak toh. Kawak piye Mas? Kediri. Kediri. Iya, ayo Pak. Kediri niku kutha Kok Kediri. senengane diwanggati jeneng. Oh, dipasake. Iya lah, ngono wis nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Gitu, mula Mbak Prigel, Mbak Wino, Mbak Niken, Nduk Lintang, kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis penginternasional ora mung nasional. Betul. Ora hebat. Nggih, aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Junet lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Betul. Alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang baik terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul. Nggih ta? Mas Gareng. Mbak Prigel anu kersane anu jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diarep Dono Suwanten. Menika saking Pak Junedi. Oh, ngaten. Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, ngaten Ya. nggih. Monggo Bu Suning menika dipun resani Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pingarah wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning.
Yo putarake, Dok. Putarake, Dok. Timun cinta niki busuning sampun anu nyuwun sewu kepengin anu dinake busuning dalemipun pundi Bu Mas kok sampean ngene ta Mas niki bapak ya monggo Bu Asli kene Mas Gareng. asli Wonosalah Kedung Wonosalah nyuwun sewu kapernah menapa kalian Pak Jun Putranipun Mas Dalem nika. nak dulur alhamdulillah ngasta menapa Bu anu wah sami kula nggih pensiunan pensiunan apa lek Ibu Suri ngene kan pensiunan dosen lek sampeyan pensiunan apa ya aku kira-kira? dosa apa wae gelem Gus Gembel kuwi lah. Oh ya Bu badhe nyekar menapa Bu sini Napa jenenge karo Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. kowe seneng to tak tinggal anu ngebayu yang sewu Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu alat berat ya Pak De ya alat berat apa wae apa wae beliau lakukan awake dhewe kok lek mantuk siji-siji souvenir ya alat berat traktor ono lha winginane niku kula tanggapan diserah mriki niku teng juragan buah Om Bayu Nggih. niku souvenir ya buah Oh, tadi manut karo sing nimbali. sesuk sampean jare arepe ning gone juragan kijing Cido ora wi anu impone ngono impone anu kijinge khusus gowo wedok gune dhewe Mas Gareng kok nesu apa? Kok nesu apa? dagelan ora le nesu ora nesu liyane buah kan transportasi kok kijing Lah kok wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? ora wedi keri Lho, ora ya rasa wedi kijing tekan omah digawe kursi. Lho, ora. iki ora masuk akal Ora masuk akal. Wong nyatane wong sing omahe pinggir kuburane iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. oh kreatif ya Lah iya. nggih Busuning badhe nembang menapa, Bu? Kalian Mbak Rigel lah monggo. nggih napa Bu biasanya Bu Suri niku tembange slendro Pak De apa napa lagu Napa? napa lagu sing derek digawe monggo nggih biasanya duduk asmara niku lho Gubuk kok gluduk. sing ayu-ayu ora kepengin ora ngono tuh ya ngono Kupo kok gunduk. Bener ki to putune. Bener iki. Kuwi lho, ning kene lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Kupo aswaje. Asmara. Ya, gubuk asmara. Iki mami bawi mboten mbayu. Gowo kok bau. Ora, paden rada sempet ditahi. Ya wis. Yo, Wis wis kalah biang yo. Ya. Dibawani, monggo. Sing dewa, Yo. nduk prigel. Ya. Ya kok ngene nang dene biu. Ya, ya, Dek. Ya. Malam minggu Lagu lawas iki malam minggu.
Ayo pergi. Murah. Terus wayangan kidalang bayu Wis sampe sesek nyokot debok pikiran. umur masamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. batet gedung salam badan gedung salam ini kita gedung salam banget gitu Ya, belum salah. mengetiri yoyo pitri bagya mulya tinapena ing Allahumma Amin. mugi-mugi kang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, Amin. lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Amin. Ya menika tembangipun gubuk khas Ngomong. Mangga Bu Sining, bukan satu Ibu. Mangga. Yuan luiwat. Nah, iya. Lagu Yuan Ling. Vokalnya nambahin Mas Pedret.
gue. Anu terus Mas Dian. Nggih. Cak. Yo. Oh ya. Cak. Terima kasih Bu Neng, wajah luar biasa. Matur nuwun nggih Bu. Mungkin sehat selalu nggih Bu. Sehat terus, sehat terus. Nggih, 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 monggo. Ibu, Matur nuwun, matur nuwun. Bu Neng ki ora ben. Lah ngapa ta? Karo prigat dipita-dipiti karo aku ora dipita. Ngalah. Kowe arep ngopo? Sama ini pantasnya di dunia ini. Tapi di panci ini kok bagus mas sampean. Takon. Apa? Kowe rong tau dinikah karo wong tuwa ya. Burung. Siap minta. Kau saya mampu sampean. Apa saya mampu? Ora. Matur nuwun, makasih Mbak Priga. Matur nuwun Bayu. Ya, nggih, nggih, nggih. Amin, amin, amin. Maturun ya, Nduk. Iki, aku lanjut dulu ngaji wedok. Nduk Niken, ayo kene yuk, Nduk Niken Salisri. Ora. Kene, kene.